Iki khusus kanggo kanca-kanca bolo-bolo kabeh calon TKW Hongkong lho ya, sing non lho. Nek sing suhu ora usah diomongi ngono, wis pinter dhewe ya. Kita tak omongi ya. Wong dadi TKW kuwi to, sing pertama kuwi to jujur. Jujur itu sing pertama ya. Nek kaya awake dhewe piye ya kerja kudu resik ngene kan iso diwarai, sregep ya iso diwarai, kita bisa nganu ya rajin ya nanti kita bisa belajar di PT. Neng yang utama itu kejujuran. Apa majikan kita ini paling suka orang yang jujur. Jujur itu. Nunut, manut. Tapi bukan berarti kon lapo sing tidak anu ya, sing menyalahi aturan ya perjanjian kerja terus kudu manut. Bukan begitu. Maksudnya ini loh. Dikongkon majikane ndang cepet, ngono gak klelat-klelat ngono lho maksud iki. Tapi ya kuwi bolo jujur itu nomor satu. Soalnya ya, nek kuwi ya kulino ning Indonesia, kulino senengane tangan dawa ya. Kulino ning kene ngerti barang rada mewah sithik, rada antik sithik, meneng-meneng, ora ana kamera misalnya, mbok pikir ana kamera, mbok cipuk barangnya cilik ra ketok. Jangan salah ya, majikanmu lho. Dan iki saiki wis biasa pasang kamera. Apa meneh ya babune anyar-anyaran. Mereka itu enggak